fans. Ing selendang tengah alas, Jaka Tarub krungu swara banyu mili lan swara gegoyan bidadari. Jaka Tarub delok lan nyedak. Nalika weruh selendang sing ditinggal, banjur njupuk salah siji kanthi rahasia. Dari ayu-ayu nenek odoan. Selendangnya api nenek. Sakwise bidadari rampung adus, padha siap balik menyang kayangan. Nanging Nawang Wulan ora nemokake selendange. Bidadari liyane mabur ninggalake Nawang Wulan sing nangis amarga selendange ilang. Ayo kanca-kanca, kene wis kudu bali menyang kayangan. Lho selendangku ora ono, emang ono aku ndelok iso. Kene wis kudu nang kayangan. Selendangnya kok gak ono. Muga-muga wis ketemu. Jaka Tarub metu saka panggonan. Banjur weruh Nawang Wulan nangis. Jaka Tarub ngejak Nawang Wulan manggon ing omahe supaya ora kesasar. Mela kok banyu kok sedih. Selendangku ilang, ora iso bali ning kayangan aku. Terus ayo melak nang omahku ae wis. Oh nggih, matur suwun sanget nggih. Ing omahe Jaka Tarub, Nawang Wulan dadi istri sing bisa nggawe sego ora entek. Dheweke menehi pitutur supaya Jaka Tarub ora ngintip periuk masak sing dadi rahasiane. Nawang Wulan nek nawang istri sing luar biasa. Benila masak seobat tempe yuk bocana nih Nawang Wulan. Sampun Jaka Tarub, sampean kudu janji ora usah ngintip aku pas masak. Nyek kalau nyanyi mbok ngintip. Sawetara waktu sabanjure, Jaka Tarub penasaran lan ngintip periuk masak. Nalika ketahuan, Nawang Wulan kecewa lan nerangake yen kasektene ilang amarga janjine dilanggar. Oh iso ya, koyo anten cepat masak balik to. Joko sampean ngelanggar janjine sampean. Ora nih Nawang Wulan, aku mek penasaran. Saiki aku wis kaya menungsa biasa masake. Nalika parimeh entek, Nawang Wulan weruh selendang dhewe sing didelikake Jaka Tarub. Dheweke ngadepi Jaka Tarub dan nunut jawaban. Iki kan selendangku. Ancen Jaka Tarub sing ndelekake selendangku. Jaka Tarub, kowe sing nyolong selendangku ta? Iya Nawang Wulan sepurane, Wulan sing nyolong selendangnya peyan. Wis ngelanggar janjiku karo wis nyolong selendangku. Saiki aku wis kudu bali nang kayangan. Nawang Wulan mutusake bali menyang kayangan. Nganti Jaka Tarub supaya ngopeni anake Nawang Sih kanthi becik. Panjenengane mabur liwat pelangi. Sawise pirang-pirang taun, Jaka Tarub tansah kelingan Nawang Wulan lan nyuwun pangapura kanggo janji sing wis dilanggar. Dheweke mung bisa ndelok pelangi tanpa kahanan sing biyen. Bila ku ingat dirimu